Santi mriki sesandingan kalian Mas Mondol kersanipun napa menika ketularan kegantenganipun. Wah iya. Penggemar Santi dan Alep Yupul. Santi ki multi talent lho Mas. Oke. Heeh, Serba bisa. Iya. Sinden ya apik, dalang ya iso. Napa nggih? Heeh. Lah nek nuwun sewu, nek Mas Mondol niku di samping dagelan sampean dereng ngertos to? Apa? Niki pelatih kerawitan Mas. Kok asline kula ndagel niku sampean. Asline kegiatan sehari-hari menika pelatih kerawitan. Pelatih kerawitan. Dudune ning Mas Didi nek awakmu pelatih kerawitan coba ndajal ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Piye Mas? Rungokno jajal. 6 2 1 nempyong. Lho edan, pripun? Pripun Mas? Ayun-ayun. Ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau? 6 2 1 nempyong. Kuwi nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Umpamane ketawang Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi buka saka bonang. Piye Mas? 6 2 1 nempyong. Kok meh padha ae. Mapane gamelan ki mirip-mirip kok. Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa. Piye jajal? Buka saka bonang. Piye Mas? 6 2 1 nempyong. Kabeh nempyong-nempyong Mas. Lho, apalku yang ngono kuwi. Ngomong ora iso ngono lho iki. Nek sampean anu nggih, ndalang nggih saged nggih Mbak nggih. Nggih, menika tasih ajar. Cobi sak raketan saiki napa odo-odo napa sendon napa suluk napa monggo njajan. Kersane masyarakat pirsa Pak Susilo nggih remen Bapak menika sindenipun saged ndalang Pak Susilo. Sampean tambahi 50 Pak. Nggih. Kapan? Jenengan niku daftar-daftarke. Mangga Pak, cobi. Nggih, menika dari ajar nggih Kang Mas. Mboten napa-napa Mbak Santi. Nggih. Sendro patet nemagen. Oh, nemagen. Heeh, juga. Anjraingkang Puspita
untuk Mbak Susanti hebat. Layak to layak prenjake padha terus ngono biasa. Kuwi ngremong yo apik, jaran yo apik. Apik. Kandhane Kok iso hebat tenan Mbak Susanti sampeyan serba bisa. multi talent kok. Mas Mondol niku nggih serba bisu. Kok serba bisu nggih. Apa ora iso, Dek? Nyatane nggih pelatih lho, Mas. Nggih pelatih. Nggih pelatih kerawitan nggih. Kerawitan nggih, sing Ya delok. Allah, panjenengan wis piantun bagus. Sembarang kalir kok saged ngoten niku kados pundi lho, Mas. Anggon-anggon apa mawon iki sarwa pantes. Sarwa pantes Ah, ya Allah, jaman iki. manis kaya ngene, Cuk. Apa? Masa dijawe ngene kabeh? Allah nesunan lho Mas Kok Mondol. jual mahal lho. Jual Mas? mahal. Bocah Ngomong-ngomong sithik ning ngreki ning ati. Lho, Kok iso? piye to, Mas? Wong liyane iku padha ngene-ngene kowe kok gunggung bagus. Lah, cinta itu tidak memandang rupa. loh, Cinta Mas. itu buta Mas, ibarat apa itu coklat tahi kucing rasa coklat. Cinta kalau sudah melekat itu tahi kucing rasa coklat. Lah kaya Mbak Susanti wonge ayune kaya ngene iki, ya ora? Ya. Begane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. begane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengin ngetok. Lencir kuning merati, sapa wonge ra pengen nyipok. Kok iso kok ngono? Mbok cipok Ora pengen ya, Dak? melok. Wis saiki tak cipok. Heh. Suarane mak puk. Nyapa sebabe? Ngene iki anu dicipok penak. Piye? Puk. Kok iso teko kono? Anu wau pamundutan saking Pak Susilo. Nggih. Bajing loncat nggih, Bajing panjenengan nggih. loncat. Dipun disiarno sik anu Mas, disiarno sik aku dadi MC kowe dadi Eko. Aku dadi kok. Eko. Oh, iya. Baiklah para bapak-bapak, Pak. ibu-ibu, Bu. hadirin sekalian. Yan. Yuk kita sambut. But. Allah iki lho lambene kok iso. Manut manut MC ini Jadi rubah sithik. Yuk kita sambut sam. artis berikut ini. Nih. Buat Bapak Ibu semuanya, Nyong. silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon, Bon. ada soto, Tuh. juga tempe keripik, kriuk. dan juga ada makanan pencuci mulut, Lut. ada semangka, Ka. ada apel, Po. juga jeruk. Kecut. Dan buat adik-adik Dek. yang di dekat pagar, Gar. hati-hati bisa kecantol. Suwek. Dan buat ibu-ibu Bu. yang duduk di tanah, hati-hati ada ulo luwo. Nyembur. Sebuah perhelatan yaitu bajing loncat bersama Cahya Nusantoro. Yuk. Oke, kowe lungguh kowe. Yo. Nggih, bajing loncat kater kagem Bapak tuan rumah ya Kang Mas. Monggo Kang Mas.
put. Ya Allah. Ki sapa lho? Anak kula Anakmu. nggih ben ajar golek dhuwit. Lah alah kaya gawe sepelan ngene bareng. Piye lek nambani, piye lek nambani. Oke. Pinter niki nek joget, Mas. Lah iya. Lah nek Jaipong ya aku. lah nek niki mbak-mbak presiden niki kersane dipun warai joget kali anak kula. Oh iya. Ben iso jaipong. Ben iso jaipong. Sik contone kaya sampean ngadeg sampean sedakep kaya Bathara Guru. Kene iki pare dudu janganan tanggap larang-larang kok mbok doliler. Kene Mbak. Marana joget le. Joget sing tuntak dantak dantang. Maju, mundur. Maju, mundur. Jaipong. Blek. Marana le. Kendangin Mas. Marana le. Maju, mundur. Maju, mundur. Jaipong. Blegu. Dah. Ono blegu-bleguke ngono. Ndek, ayo ndek. Harus bisa. Kudu iso mendak gak loro kok. Tangane nang kene, tangane. Tangane nang kene, mendek sithik. Apik era umum iki jelas iki. Yo, siap ya ndek ya. Sapa kan jenenge lalian? Erlin kok. Elin. Siap Mbak Erlin. Kowe minggir lho kok. Ya cek pisan niku. Warek roh kaya ora oleh. Siap. 1 2 3 kendang ditarik. Maju, mundur. Maju, mundur. Jaipong. Blegu. Apik tenan tak Bisa. iki lho lumayan ki bokonge gawedi ya. Jelas apik nek iki. Oh, awang jan iso kimplah kaya duduh gule. Iki lho, nyamang aku cuma. Pun saged ya. Pun saged. Saged ya. Kaya niku wae Mbak Erlin dajal Langsung. Yuk, tarik. Maju, mundur. Maju, mundur. Jaipong. Bleguke aja miring, bleguke mengarep. Lah pas bleguke mengarep termak. Nek mbok ireke ora kroso dadi. Baleni. Baleni. Mengarep lho. Sebab iki jenenge lali. Bibin. Bibin tadi. Tarik. Maju, mundur. Maju, mundur. Jaipong. Blegu. Jaipong. Blegu. Pak bisa kaya ngono to Win. Apik ra umum jan susah. Piye to? Ini sekolah jane kaya ya. Niki marai aku lemes perkara Wiwin niku. Boleh nendok kok piye? Iki lho ketoke wapi nek iki mangga kuwi sampean. Lah, nah iki Selangan mendhuwur. Tuwek do. tak dukung iki. Alah harap bapak malah tuweke malah kena nggo balen lho. Tenan. Iso diajari lho. Kotor kowe sing marahi kowe. Mondel ora iso kok. Contoh ana sih. Nggih, Bu. Sesuk ben nyontek ne ben. Maju, mundur. Maju, mundur. Jaipong. Bleguke dilosne ngono ya. Bleguke losne ae. Ya, pokoknya pas bleguke los nih. Piye ndol nek losne piye? Mana mak lep. Mangga siap. Tarik. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Jaipong.
Mas Kira, jahe pak, leguk. Wes. Oh, boleh ah. Wes, leguk. Wes. Aku kapok. Jangkrik. Wes. Mati lah. Yo, bisa kaya roh gembir. Lah, lho mas aku. Alah. Aku ih, kamu. Ayo weh, tahan weh. Pindel rasane. Kaya roh gembira luka. Regesan rumah samu kok bisa. Nano, Lah kotot-kotot lah tak telateni. suwun. Matur nuwun. Sinten melih, Mas? Iki ana pamundutan. Nemen kalih nemu wae. Heeh, iki ana iki saka keluarga iki dari Pak Winarno. Keluarga Mbabat Lamongan. Heeh, minta gending Tresno Waranggono pamit mulih. Heeh. Siap. Iya, dipinangkani. Nggih. Iya. Sinten yang ngaturaken? Coba Rere ya. Rere. Yo Rere ben jemreng coy, sepatu coy. Yo, Oke, yo oke. Nuswantara yo. Napa niki lagunipun sing pamundutan? Pamundutan saka keluarga saka Mbabat Pak Winarno ngesake Tresno Waranggono. Siap. Atasana ki bisa. Nggih. Baya ki nggawa anyaran Mas sampean Mas. Lho, anakku. Anyaran. Nggih. Mau gendeng apa kuwi anyaran ku ya. Mboten matur ngoten. Mboten matur lho. Niki terus Waranggono nggih, Pak Didik. Iya. Nggih. Siap. Mbak sinten iki? Mbak Rere. Oh, Mbak Rere. Mbak Rere. Siap. Terus Sampeyan Mas sinten? kula Mas Pentil. Hah? Pentil. Pentil. Saestu dong Mas Pentil. Valtin. Oh Mas Ae Pentil. terkenale pentil ngono. Didelok Valtin nangel lah. Manuke sak pentil. Pilih iki. Manuk sing nang kurungan mereka lah. Nggih. Eh. Rajane sing demung bengak mbuke nyapet jenenge. Tak tonyo dhewe lho suwe-suwe malah. Ayo. Oke. Tresnomu yo mau sliramu ayu. Apa masa to Mas? Liyane tak tolak Waranggono awakku. Masa. Kayake Bucin sampe. Longso rasa rasane tangis jroning atiku. Mas. Kelingan esok kemuyumu. Laras raga tresno gawe kangen atiku. Tansah eling aku sliramu. Aku
Saka Pak Winarno keluarga Babat Babatan Lamongan. Lamongan. Nggih. Oke, nggih, Mbah. Napa mlih? Niki pamundutane si akeh. Heeh. Saka kanca-kanca Praden, ngersake rungkat. Heeh. Laut Prawan Kalimantan. Coba saiki Elin. Wis. Yo Elin berjumlah yo, sepatan saya, Cahyo Nuswantara yo. Ya, Nuswantara. Pamundutan Mbak Elin, dipun aturaken napa? Saka kanca-kanca rewang, saka kaya Kladen. Ya, wong pawon. Wong Pawon. Saking wong Pawon ngersakne napa? Iki ana rungkat, ana Prawan Kalimantan, ora iso dadi siji, ana bojo biduan. Yo, mbok pinangan sing ndi? Mbok pilih sing ndi? Oh nggih. Niki Mas Pendil kesane istirahat napa? Istirahat napa, Mah? Malih, mboten Malih ya napa-napa. siap. Malih siap olahraga. Olahraga. Nggih. Perawat Kalimantan Mas Pendil. Oke, cocok. Nggih, semangat nggih. Heeh. Perawan Kalimantan ini cocok. Oke. Nggih mengke jenengan tumpakne napa ngoten lho, Pak? Perawan Kalimantan. Nggih. Siap. Oke. Oke. Sing persiapan sih emang. Nggih, sekarang Cahyo Nuswantara. Ada Mas Pendil. Asik. Cahyo Nuswantara. Selamat malam bagi masyarakat sekalian. Terima kasih Pak Susilo. Selamat menempuh hidup baru. Mas Kali dan Mbak Uswatu Kasana. Rawan ayu Kalimantan, batang kulit tak sayang-sayang, nyapane koyo wong kedakan. Saben dina aku ngelamun, takkan
Ayo